Pade. Loh, kok enak helmnya sih tadi cepat. Iki aku arep Gojek tapi aku nganggone mobil. Oh, alah. Ngene iki yo gak masuk kategori, Pakde. Didolae. Lah mobil 97 ngene iki masuk kategori Gojek apa piye? Iki sing khusus beda. Beda to, Pakde iki? Lek sing khusus Pakde iso. Pakde iso mlebu. Dadi iki mobil mewah, jadi lek Gojek saiki kan reneng paling Sigra kali Avanza. Oh, iya. Aku nganggone BMW. Oh, iya. Dadi kelas penumpang engko sing maksude wis dong ora iki? Dong. Heh? Dong. Tenan apa ora? Dong. Iki BMW iki kok dol apa mbok Gojek iki jane? Ngene iki engko lek terah memang sajakne payu ya didol ngono. Berapa, Pak De? 30 jutaan. 30 jutaan. Yo. Mobil api kok ini 30 jutaan. Ben. 30 jutaan iki, Pak De. Ben. Tenan apa ora iki? Iya. Sampai itu suratnya lengkap ya? Lengkap. Wis kaya ngene iki lah mobilnya. Disang-sang ya panggak keren ya, Pak De ya. Mobil terah mobil mewah kok, Mas. Sang-sang ya panggak keren ya. Mobil mewah iki ora eneng ora keren, Mas. Oh iya, Pak De. Meduna, Pak De? Sik. Bosen aku ndelok iki kowe. Sik. Bukakno to, Mas? Oh iya, lali. Bukakne ngono lho. Iki lek enak. Wis. Presidennya Prabu ra dibukane. Bosen metu iki bukakne ngono lho. Udine Mas Doni sing bukakne mau ya. Jadi mobil-mobil seperti ini ya. Zaman dahulu kala. Piye terusan? Ya yes, sinten, Bang? Terusno. Zaman dahulu kala mobil ini harganya ratusan juta. Tapi kalau untuk hari ini Pak dijual cuma 30 jutaan aja. Harga cash. Oleh diutang ora, Pak Di? Bisa. Platnya sudah AG lokal. Nanti jenengan yang mau yang minat dengan mobil yang Pak Di review, nanti segera jenengan datang atau pembelian via online. Kayak kayak mau lo, Mas. Heeh. Kayak mobil audisi kayak. Ya, itu ya. Nanti kenapa? Kalau enggak jenengan DP nanti takutnya laku duluan. Ya. Nanti daripada jenengan nanti enggak kebagian segera di DP aja. Terus kalau untuk mobil-mobil jenis lain Mas Agung seperti ini ya. Ini Terios kayak gini ada yang 170-an. Kalau kayak gini ada yang 130-an. Terus yang kono kae, Mas. Ning kono kae. Oh, padasmu wis. Apa kono kae? Wingi kono-kono kae tok lho. Ya, kayak gini nanti ada yang 60 jutaan, ada yang 70 jutaan. Lah kuwi contone. Mana? Iki. Lah ya seperti ini. Jutaan. Ada yang 60 jutaan, ada yang 70 jutaan, ada yang 90 jutaan. Mobil bekas itu harganya bervariasi. Berbeda-beda. Ya, nanti tergantung dari unitnya yang mana dulu. Oke. Wis gitu aja Mas Agung. Pade. Nyawa, Mas. Sebenarnya Prabu Motor itu lokasinya ada di mana toh, Pade? Kalau Prabu Motor mungkin orang sudah banyak tahu ya, Mas. Lah tapi banyak mobil nopol-nopol B yang masuk ke daerah sini, Pak De. Oh, maksudnya jenengan. Ini dikira Jakarta ya, Pak De. Maksudnya jenengan mobil ini dikira showroomnya di Jakarta gitu loh. Enggak, Mas Agung. Prabu Motor itu adanya di Madiun Selatan, Mas Agung. Oh, Desa Glonggong, Kecamatan Delopo, Kabupaten Madiun. Mobil kayak gini kok uwake, Pak De? Nyapo? Iki lungsurane sapa iki? Heh. Ini mobil-mobil sekelas pejabat. Pejabat. Kayaknya rumahnya semua di sini, Mas Agung. Iya. Ini dibilang ternak ya ndak, tapi kenyataannya di Prabu Motor ini ada sekian unit mobil Alphard ya. Mulai 2015-an, Pak De ya. Mulai harganya yang penting, Mas Agung. Harga piro? Harga mulai dari 300-an. Beuh. Ya. Dikirane 1 miliaran ya, Pak De. Alphard ini. Alphard seperti ini di kita hari ini enggak usah yang mahal. Ya. Mulai dari 300 jutaan sampai 600 jutaan ada ready. Komplit ready. Kari milih, tinggal pilih varian warna. Kari nyiapne danane. Lah lek dana lek wong arep tuku mesti wis duwe to, Mas. Kowe iki kok dadak bingung. Lah kan kudu disiapne. Mas yo duwe tapi lek urung siap. Lah wong-wong iki karek ngene lho. Sriyak-sriyak ngono kae wis dadi. Ya lek sing dilebokne kuwi. Lah sing opo? Lek sing disilene tanggane. Lah yo ora mungkin oleh. Ora mungkin oleh kok tanggane disili mobil. Duit nggih tuku Alphard. Ya wis ora mungkin ngono lho. Ya. Terus Mas Agung. Kalau harga-harga mulai dari 300-an. Mau ngapain jauh-jauh? Di Prabu Motor sudah siap ready. Ready bisa bawa pulang Alphard tadi. Kita di sini bukan hanya ternak Alphard Mas Agung. Tapi nanti ada kejutan lain. Apa Pak Di? Alah. Mobil sekelas Jeep ban sakmene iki lho Mas. Oh, Rubicon nek iki. Aku wis paham. Aku pinter saiki. Karo mobil sing sakmene iki lho Mas. Apa kuwi?
mobil duitnya lek tuku nganggone kresek. Oh iya, ya. Apa nanti apa kita, mobil sport. Kita sepilkan juga. Karena pertama kita sepilkan dulu mobil-mobil kelas pejabat tapi harganya kelas piye, Mas? Murah-murah. Murah-murah ya. Tapi pejabat maksudnya pejabat ngesor lah ya. Oke. Iki mampu tuku. Wis ngene Mas Agung, kira-kira Mas Agung. Iki yang pirang unit Mas Agung? 10 unit, 11 sakan iki, Pak De. Oh, 11-an ya. Lah, wis nyapa kok itu? Wis ben diitung men konsumen dhewe lho. Ya, buat men konsumen nanti kalau jenengan membutuhkan unit Alphard di kita hari ini luar biasa banyak. Mulai harganya 300 jutaan. Mulai dari 300 jutaan sampai 800 jutaan ada. Oke, tinggal pilih Mas Agung. Budal kampanye nanti Pak D. Budal kampanye nanti gara Pak. Oh, pilih Pak D ngono to, Mas. Pak D mah gak ngerti to iki. Kowe iki kok ya dadakno. Aja banter-banter to. Lah iki kok era mau magang RT wis nyepakne Alphard iki sing mbok nggih anu pengawalan. Kira-kira enek sing anu apa ora, enek sing milih apa ora. Wis kadung entokane sampeyan mbiyane iki. Lah, pilihane jatuh di tangan pemilih, Mas. Oh. Wis to lah. Wong iki pokok sing penting yakin ngene nyapot. Sing penting yakin tok, Pak. Yo iya no, sir budal-budal ngono lho. Iki mang wis numpak mobil gagah. Terus nyapo. Lampune mbok wae kelap-kelip ngene iki, kaya disco. Alphard-e kaya mbok siapne, ya to, nggih kampanye sesuk. Iya. Heeh. Iki karep to, masalahe dadi apa ora ngono lho. Dadi orane lek adi urung lakon iki sing penting dilakoni, Mas. Sebenarnya kita agak gaya ya. Ora sah wedi. Lho ya. Awake dhewe iki lek kalah sebelum berperang iki jenengane piye? Ade yo tetep optimis to, Mas. Ngene, Pak D. Nyapa? Lek kalah ya iki sidane didol, Pak D. Kira-kira mbok wae rego pira, Pak D? Iki to. Iki engko kira-kira lek sajane aku kalah wis tak dol murah enak. Pira, Pak D? Ngene iki piye? Angel, Mas. Pitung atusan. Iya. Pitung atusan. Ngene nyapa? Iya wis. Dadi penak engko. Iki mobil yo ora rugi, Pak De. Cek son mubeng. Iki sing larang modi pe iki. Cek son mubeng. Lah ngono lho. Enek anune barang, sungute barang iki. Apa? Sungut. Apa, Mas? Sungut. Sungut matamu. Kowe iki jane mubeng ora kaya ngono sungut. Lah apa? Cao pekok. Iki iki lek panti gandring ngono ya lho. Oh. Nggih mancing. Kene meneh. Eh, garan pancen Mas. Iki ngene lho Mas, nggih mancing ngono kan. Oh, utuh. Eh, utuh. Iki gebok kowe kuwi ae pisan malah karwane. Yo mati, Mas. Heeh. Iki wesi lho. Oh iya. Ngawur ae. Iki tutupe yo wesi lho ngene. Eh? Lah iki kaya ngene. Kok suarane kaya coklat ya, Mas? Si wesi yo. Yo, wis tuwek iki angel ora jelas nih. Lah suarane kok iki larang modi pene ngene iki entek. Ngentekne mobil apa, Pak D? Ngene iki to, Mas. Heeh. Ngene iki engko digawe enteng ya Avanza 1, Mas. Avanza 1, Pak D. Yo. Lah kan iki, ya to. Oh, terus iki. Terus menek dhuwur kene. Ya to. Endi? Iki. Oh iya. Nggih. Urung iki ne. Nggih. Delok. Oh, Pak D. Enek payunge, Mas. Payung apa nek to? Iki ada payung, Mas. Mosok kaya ngene payung, Pak D. Dadi engko lek udan deres. Gitu, lek awake dhewe ning gunung, iki karek ngeret cewet. Cantone cekruk. Oh, tak ding yuk ning kene. Iya. Oh, wis menak jero ne, Mas. Delokan. Aduh. Wis ngene, Pak D. Eh? Nek kalah sidane dol 700an. Wis. Dadi lek Pak D kalah ya dengan terpaksa iki engko tak dol 700an ae. Karo trek-treke ka, Pak D? Nyapa? Trek-treke teko akeh ya ini. Trek e? Heeh. Direview kowe lho. Oh iya. Direview kowe sik sementara iki. Ora Mas, lha iki nek gledhek aning ngene iki kanggo ne yo. Nggih ngendhat kowe. Eh. Lha piye? Ngawur e. Yo sing manfaate ora patek ora patek enek. Yo wis kowe lek no. Lha lek oleh ora lek iki yo gedhi kowe ta berarti. Wong aku nang kene sik digunakne karo bose kok. Gak, ngene lho. Dipilih sing ketoke bujeng ora tek payu ngene nyapa. Oh iya. Kae berarti ya ta. Lah kae. Pak D iki yo sisan tak review iki men konsumene Pak D saking pundi Pak D? Saking Muara Bunga yo. Ah iki Muara Bunga lah iki lho. Iki bujang tempat kene Pak D ben mundak enom yo. Rasa kesetrum kentol aja aja. Rasa enggak tenan. Okay, suwetrum kentole ora kentolan kok. Iki okay. Muara Bunga omahe. Bujang. Pak D iki bujang. Bujang.
bisik-bisik tetangga engko bengi. Heeh. Ho! Go ya, aku meling. Oke. Heeh, karo Narno ku. Iki lho. Iki Pakde rumahe Muara Bungo, tapi punya saudara di Madiun. Oke. Tadi didampingi sama Pakde Basir sudah dapat. Oke, ya wis ngene Pakde. Wis gitu, terima kasih Pakde. Pesene pokoke wong Muara Bungo kon rene. Bahasane kono, Dik. Wong ora iso aku. Waduh, lha piye? Ya piye, Jawa kowe mau. Ada lali wong Jawa nek kutuku motor ning Muara Bungo. Weh, piye kawek kok? Kawek. Kok tuku motor kok ning Muara Bungo? Muara Bungo tuku motor ning kempo anu. Prabu motor. Lah kuwi bener. Nek golek cewek ning Gunung Kemukus. Aduh. Yo. Mbah engko terno. Gunung Kemukus. Dadi langganan. Eta cewek oke Pakde iki. Yo gak akeh Mas. Dadi masih ricari. Oh alah. Masih ricari yang cocok. Ya kurang lebih seperti itu. Mantep Pakde. Nah, seperti itu ya Mas Agung.